Putra Adil.
Kekek sadurita anakku kabeh gareng dawuh arep petuk wonten dawuh kamane ana apa mak wonten dawuh ya ini kok ketone ramane iki kaya seneng banget ya kok iya kok mencorong cahyane mencongor cahyane mencongor bareng ramane munggah negara aslinya kira-kira anak kabar apa mas? Kira-kira anak kabar apa karena kayak bohong banget kalau bohong banget iya mak kayak gundrega jumangkah temen gundrega jumangkah gimana tuh kayak gue mak anu anak apa barang apa duit apa mak apa barang nambah hadiah ya orang ya terus anu nang apa loh modal ngomong dekok bawor gareng metro mangerti yo dino iki Semar Gubernaya Kusirito marang negara Astina nyewita karo negara Astina Prabu Duryudana wis kowe gareng bawor kantrong mewati suwito kaya negara Astina wong padang karena ngamarta ana berita wis ayo pada melu Kurawa ya kalau teman-teman ya Kang Mangka ya Pak Kang Mangka kuncung nanti geluk Pendawa ki dudukna bae karo sing ngarane Puno Kampan iya lho Pak Bratayuda Jawa Benangin gue arep dadi lho Mas ya bener Bratayuda arep dadi Semar ki minangka dadi botok batine para Pendawa loko malah merong kampuh jingga bakal sultan negara ngasih bawor menang apa anu nang apa mesti diobar-obari nang Pendeta Dronaya ya ora jelas bagi ini duit kowe mah dimatak ngerken-atekan dari duit kuwi udah segalane mah duit kuwi ora segalane nek kok dhisik Kang Bakor duit udah segalane ning zaman sing kiye iki duit adalah segalane iki butuh duit ya tidak jajal nek ora duwe duit rasane dhewe bingung kok menang pojokan kentas kentis orang duwe duit kudu paling enggak ngelinting bener Bok ya pancen bener wae ya pancen ya iya wong duit kok ora gelem zaman sekian pokoknya duit wong wadon ben bisa ngintil ben karo duit apa itu ya iya den nyong lagi galu rek nang apa tak saiki bersir tak tak empane anu bebek goreng be manut apa tak saiki bersir bebekku hari kanan lor dan puncak Quran tak naik makan bebek goreng dari bungai orang lumrah yang apa itu dunia terus keprema wis kowe sumisi politisi kowe kudu melu Semar Gubernaya wis teguh mulai karso kowe mundur ning kene aku bakal ngetokke ingon-ingonku anu apa mak wis pokoke meneng aku ning kuncungku iki ono sing jenenge Gandarwa cacah loro Gandarwa medeni temen ya Kang Bakor iya jajal kaya ngapa wong ngene seprene ramane iki jago berbudi bawah sana lha kok malah arep ngombe kawan Kurawa jajal ditonton sumisi Gandarwa loro bakal mujud